liyane diantemi kok kowe ora dhewe rumasaku ora seneng timen nek kancane sengsara. Awas kowe. Wah edan. Satria Ngamarta pengpengan kabeh lho. Lah mula niku kula kandhani kok sampeyan niku ngeyel mawon kandhan-kandhanane. Gok. Togok wonten dawuh. Satria tak coba. Dicoba pripun? Aku dari Katigdayan. Nggih, Katigdayane sampean. Tak cokot. Wah, ming siyung pengapite dindel-ndelke. Coba to nek mengke sampean ketemu Raden Gatotkaca pripun, Ndara? Mengko sampean mau sonten pun diajar kali Raden Gatotkaca. Ketemu Gatotkaca tak cokot mati. Nek ketemu Antareja tak cokot mati. Ketemu Antasena tak cokot mati. Ketemu Petruk mati kae ming kere tak cokot mati. Oh nggih. Ketemu sinten niku Nalagareng tak cokot mati. Ketemu Bagong tak cokot mutar. Ketemu Semar tak cokot mati. Semar mati Pandhawa ora trima. Pandhawa tak cokot mati. Pandhawa mati Prabu Bathara Kresna mboten trima. Kresna tak cokot mati. Telek ora trima tak ora. Aku ratu to nyokoti telek.